dumateng prajurit Ki Jogoleksa kawiwitan. Shollu ala Nabi Muhammad. Sigra bala kang tumingal kang ngacampu kang samya medali lera rateti leteng kota Dyah Agung manguncang niti latenya medali uwus pasti jonggo danyo mangambak boyo pasti jonggo dendanyo mangambak boyo. Ki Jogoleksa ingkang mijil saking Dusun Tempuran, Kelurahan Pagergunung, Kecamatan Pringsurat, Kabupaten Temanggung. Nun kawula dumateng para pepundhen, para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang lebda ing kawruh pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur luhur ingkang tuhu kinabekti. Dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten mantra latri tansah anggelar sababar pitutur luhur kanthi kinambaran pintaka suci pahyuning ilahi ingkang kawula mulyakaken. Dumateng panjenenganipun para pangemban pangembating praja barangkating desa nulinjih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Klepu, Bapak Kepala Dusun ing Tambak Boyo, Bapak RW so Bapak RT ingkang satu bates Sinudarsono. Semono para rawuh kakung, semono putri para sustresna budaya ingkang kawula tresnani. Nun kawula nuwun ing dalu punika saking Ki Jogoleksa lumarap sowan wonten dalemipun Bapak Walto nulinjih saestu mudi dawuh timbalan dalem kinen handere anyeng kuyung utawi anggergengaken utawi mangayu bagya anggenipun Bapak Walto Kusmiyanto ing rikala dinten Selasa manetakaken ingkang wayah nulinjih Ahmad Sihabuddin. Mugi-mugi kanthi pandonga pangestu panjulung amin panjenengan sadaya mugi-mugi lare ingkang nembe katetahaken dados lare ingkang saleh migunani dumateng nusa bangsa lan agama. Pramila saking punika Ki Jogoleksa ing dalu punika kenen ngaturaken satunggaling panglipur dumateng para rawuh so dumateng para bapak so para rawuh samudayanipun utaminipun dumateng Bapak Walto sakula wangsa. Mugi-mugi saking Ki Jogoleksa ing samangke saestu dadosaken palipuring manah dumateng para pamirsa samudayanipun.
Dening dalu punika saking Kijogol bisa badhe ngaturaken pagelaran seni sore. Pramila semoga nuwun kawula dherekaken sugeng mirsani ngantos paripurna pagelaran ing dalu punika. Saking kawula pinangka talanging atur sulih salira saking Kijogoleksa Purwa Madya lan Wasana kathah kekirangan kalepatanipun nyun agunging samudra pangaksami kanthi kala akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng mirsani ngantos dumugining paripurna pagelaran. Nuwun matur nuwun.
dadekno titik purna anggonku amangsa kati mana kemreng woho aku mugianto kanugrahan aja sira ringo-ringo awa iki wiwasuka parisuka netepi darawanding wajib
Popo Mentaun, Nggih, Candipati. ojo dadi kageteng ating Popo. Insun nyiget anggone para soreng-soreng kegeladi oleh kanuragan. Ananging ana bab kang ingsun aturake marang Popo Mentaun. Bab napa niku Kanjeng? Sepisan para soreng-soreng kabeh aja dadi gelo ing atimu. Wektu iki anggonira padha gegladi olah kanuragan ingsun siget sawetara awit Rio Penangsang Dipati Jipang Pandolan bakal atur pangadika marang panjenengane Popo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng kabeh. Mula padha dikepekno anggonira padha ngasu lan panjenengane Popo Mentaun. Nggih, Kanjeng Dipati. Nggih. Sampun sakeca niki. Popo Mentaun, Tas pundi Kanjeng Dipati? apa pekati ingsun kang pinangka nindakake pakaryan ngrumatsi Gagak Rimang, apa wis nindakake kewajibane apa durung Popo Mentaun? Alah di ngapunten Kanjeng Dipati. Kok malah supe? Pakadek. Nang ndi to mau Pakadek? Oh, sampun tindak ngarit Kanjeng Dipati. Senajan Popo Mentaun pinangka warangka ning Jipan Pandolan, supe nindakake jejiban insun ora paring duka marang panjenengane Popo Mentaun. Nggih, Kanjeng Dipati. Nggih. Popo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng wis padha sambeta mirengake apa kang dadi pangatikan ingsun. Sampun Kanjeng, sampun iki. Yo. Wektu ing dina iki ingsun ana ing bali temu Kadipaten Jipan Pandolan. Nganakake dahar Kembul Bujana samengko bareng-bareng marang panjenengane Popo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng amarga dina iki wektu iki ingsun nembe bae mungkasi anggon ingsun nindakake tirakat nderek ngendikane nalika semono ana ing Panti Kudus ingkang supaya ingsun nindakake tirakat sak lawase 40 dina 40 bengi Mentaun. Tirakat ingkang kados menapa niku Kanjeng Dipati? Mentaun ingkang angka 1 nalika semono ana ing Panti Kudus ingsun lawan Romo Sunan Jafar Sotik Rio Penangsang nyuwun supaya Rio Penangsang iso jumeneng nata ana ing Pajang. Ananging kasunyatane Dimas Hadiwijaya karebet sing jumenengake nata. Mula ingsun nyuwun marang panjenengane Popo Sunan Kudus kang supaya ngrekodaya supaya Rio Penangsang ingkang jumeneng nata ana ing Pajang. Nanging
guna piranti kang dak suwun dileksanani marang panjenengane Bapak Sunan Jafar Shadiq yo Sunan Kudus nalika semono palenggane Bapak Sunan Kudus kang wis dipasang piranti kang aran Rajah Kala Cakra. Nalika semono ingsun ngersakake supaya Dimas Hadiwijaya ingkang lenggah ana ing palenggane Sunan Kudus nanging awit Dimas Hadiwijaya ora kersa dereng penggal ingsun supe malah ingsun kang nglenggahi palenggane Bapak Sunan Kudus kang wis pasang Rajah Kala Cakra. Metaun Kanjeng Adipati. Bapak Sunan Kudus ngendika sapa sing wis nglenggahi Rajah Kala Cakra bakal apes dayane, ilang kadigdayane, ilang kasektene. Nalika semono ingsun kang supe Dimas Hadiwijaya jengkar saka Panti Kudus Rama Sunan Kudus mirsani riya penangsang kang lenggah ana ing palenggane Sunan Kudus. Mula ingsun bakal ilang daya kasekten ingsun nanging awit saking katresnane Rama Sunan Kudus ingsun iso mulihake kadigdayan kanurkan ingsun nanging kudu netepi tirakat kang lawase 40 dina 40 bengi. Metaun ngerti tirakat ingsun taun. Mboten mangertos Kanjeng. Kang sepisan ingsun ora dikeparengake dahar ngunjuk sak lawase 40 dina 40 bengi metaun. Kang angka loro sak suwene 40 dina 40 bengi ingsun ora kena sari. Mentaun apa bapa mentaun kuat nglakoni kang kaya mengkono. Kula mboten kiat Kanjeng Adipati. Napa Kanjeng Adipati kiat? Riyo penangsang swijining bupati ingkang kondang kaloka bagus budi pakertine ampuh awake sekti mahambara. Mula kang angka 1 lan angka 2 ingsun kuat awit pamuja pandongamu bapa metaun. Kanjeng, Kang angka 3 metaun. Napa niku Kanjeng kanggo 3? Sak lawase 40 dina 40 bengi riya penangsang ora kena sinandingan kelawan karwaning sun. Kamangka karwaning sun saben-saben wengi liwat on ing ngarepan ingsun netraning sun wis tak rem kowe namung atiku iso mirsani endah sulistyaning warna karwaning sun kaya arep ora kuat aku mentaun nanging kabeh iku riya penangsang kepengin pulih kasektene kadigdayane mula tetep ingsun lakoni kanthi kuat 40 dina 40 bengi ora sinandingan kalian garwa kinasih. Para soreng-soreng kabeh padha dimirengke ngendikan ingsun mau supaya sliramu iso nulodo apa kang ingsun lakoni kau mau supaya soreng-soreng kabeh lan popo mentaun anggone ngerengkuh ana ing Kadipaten Jipan Pandolan iso kalis ing Sambikala. Mula wektu iki ingsun nganakake dahar bareng-bareng kembul bujana kang aran sinebat Swargi Kanjeng Rama Surawiyata ingkang kasebat syukuran. Anggene anggon ingsun nembe nglakoni tapa brata 40 dina 40 bengi. Mula apa wis kabeh cumawis Bapak tahun? Sampun Kanjeng, sampun niki sampun cumawis sedaya. Para soreng-soreng kabeh lan Bapak mentahun ingsun miwiti wektu iki. Ingsun ngajak bebarengan kalian soreng-soreng kabeh lan Bapak mentahun kembul bujana dar ingkang sekeca lan eca
kepenak lan enak minangka bismillah tasyakur ana ing pawiwahan menika Bopo Mentahun. Monggo dipun milih Bopo. Sedika Kanjeng, sedika. Oh, para soreng kabeh. Ayo soreng. Ayo para. Monggo. Ayo dikepenakke nggih. Kanjenge nggih nganake syukuran. Ayo padha dikepenakke. Ayo. Monggo Bopo Mentahun dipun kersakaken. Ayo para soreng. Timune ageng sanget niki Kanjeng. Iya, Kanjeng. Niki timun saking pundi kok ageng sanget niki Kanjeng? ingsun ora mangerti mung Bapa Mentahun kang minangka cecawis. Mula ingsun mung pasrah marang Bapa Mentahun nalika semono apa Bapa Mentahun utusan marang Pekadhik apa para soreng. Oh, nggih. Bapa Mentahun, ayo para soreng dirahapi. Diskecake lho, iki sing pojok kono kok malah ora dar. Apa ora kersa Ayo iwak? soreng, rene maju rene. Ayo padha dientekke. Apa? Emane gawa. Wis tuku e. Nek tuku e ora dipangan ki kepiye. Ayo soreng, ayo. Monggo panjenengan Bapa Mentahun. Para soreng kok ana sing ora dar apa kepengin soto? Soreng sing pojok kono kuwi piye? Ora dar. Oh, wis kuwaregen. Bapa Mentahun. Ingsun mireng saka talingan ingsun kok kaya ana swara tawang-tawang tangis karo jaluk tulung. Tulung. Wes. Bapa Mentahun. Sakit Kanjeng. Sakit sekali niki Kanjeng. Kaya Pekadhik ingsun kang nangis tawang-tawang karo jaluk tulung. Ana apa? Pekadhik? Aduh. Sakitnya tuh di sini Kanjeng. Oh, Pekadhik. Matur Kang Prasaja Pekadhik. Niki Kanjeng. Iya. Kula wau pas ngruput. Iya. Terus kepanggih pamongan kalih. Iya. Terus ngambil alite kula. Kok ampil lagi? Nggih Kanjeng. Terus kupinge kula disrek ngoten. Srek kepriye le matur? Disrek ngoten diiris Oh, Kanjeng. diiris. Terus dicanteli nawala niki Kanjeng. Bapa Mentahun. Coba mangtiti talinganing sing Pekadhik jare ana nawala kang dislempitake oning talingan. Coba Bapa Mentahun. Ayo soreng, coba iki ditileki apa surasaning nawala kang tumempel ana ing kuping ing Pekadhik kiye. Ayo. Bocah Pekadhik. Kene. Sakit Kanjeng. Ditambah sotik mawon iki soterin Kanjeng. Pak Sotik piye karepe bocah Niki Pekadhik? sakit pol. Para soreng, iki bocah Pekadhik nembe wae ana tatu oning talingan dirumat kang apik-apik supaya iso nindakake kewajiban jejibane sak teruse. Nggih, Kanjeng. Bapa Mentahun, Jeng Dipati. ingsun bakal nitiprisa maos ana ing nawala kang dislebatke oning talingan. Muga mula para soreng-soreng kabeh lan Bapa Mentahun mirengno ingsun bakal maos surasaning nawala iki. Nggih, Kanjeng kula mirengake. Soreng kabeh iki padha dirungokke. Gustimu arek maca layang. Rungokke kabeh.
miyosipun nan gintaka katur marang Kang Mas Dipati Harya penangsang wong bagus nyoto trio penangsang pawongan kang bagus wis prasa nyoto bener Kang mangku bumi jipang Sinuyudan sagung kawula nipun Dasara satriya jendara turasing nalendra yakti Bapa Mentaun Pranyoto iki nawala kang sengaja dikirim paringake para pekatik saka Dimas Hadiwijaya nanging Bapa Mentaun Dimas Hadiwijaya ngalembono marang ingsun yen nyoto ingsun turasing nalindra uga wis padha mangerti kabeh para kawula ning Jepan Panolan yen riya penangsang pawungan kang jumeneng dipati kang bagus mula ora mokal yen saka Pajang ana pangalembana ingkang ditujukke marang panjenengan Sun Mentaun nggih Kanjeng nggih mula kabeh para soreng lan panjenengan Bapa Taun wis sak mestine ingsun dina iki rasa bungah seneng ana ing penggalih lan pranyata Dimas Hadiwijaya bae ngalembono marang ingsun mula sak temene ingsun kang pas jumeneng nata ana ing Pajang nalika semono nanging besok ingsun riya penangsang kang kudu iso jumeneng nata ana ing Pajang Kanjeng Bapa Mentaun uga iki dina iki ana ing kaludhangan iki Bapa Walta sak keluarga uga syukur marang Gusti Kang Maha Kawasa ana ing kajat muga panjenengane tansah kalis ing sambikala sembada ingkang sineja lan jumbuh ingkang ginayuh taun Nggih Kanjeng nggih amin ya Allah rabbal alamin Kanjeng para soreng-soreng kabeh mirengno iki nawala ingsun bajotake anggon ingsun maos kok rada nyolowade amarga nawala ditulis nganggo mangsi kang abang mula dimirangake ingkang teliti Bapa Mentaun lan kabeh para soreng yo nggih Kanjeng nggih tak bajuke nggonku maos mung sethithik cacatira turasing aluhur wani tukang rapi nalika pati putus kang wating srah sehat ora kaya patraping piyai aku wong kang seneng durjana lan para murka nacatan ae
Sehat laras Anti Wijaya Bapak Metaun Samertono Gagak Riman Sawisno Ingsun Kasmo Bromon Setan Kober mati dari aku Anti Wijaya ayo para sorak titian Ingsun Samertono numpak Gagak Riman Kasmo Bromon Setan Kober ayo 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 Katur dumateng sedaya para kadang pamirsa mekaten asmanten minangka babaring beksan tari prajuritan saking kadang-kadang Ki Jogolgoso tentu kemawon